enten sego elek. Betul nak ono le ono sing apik. Nek ono kabarun aku ya, Bu. Sekonco ko elek, seko elek, raimu elek iku. Bonek kok lapar. Oh, bonek lapar. Lapar goblok kan bonek iki. Hei. Ate lapo? Ate golek sego elek-elekan ah. Ya ora ta. Wong aku arema, ape ku loro iPhone. Ate ndek kene. Ya lek bonek. Yang doang yang suka la la la. I'm like a fly so la la la. It's good. Cak kan nek sekolah aja. Ono iku ono di sariku kok. Oh, iki. Lapar, Cak. Lapar mangan sambat. Ngomel kancamu sampah lho. Oh, iya iya, Cak. Karuan mangan rawet temen ora dhuwit nyocot. Cak kan nek sekolah elek-elek aja. Sopo, Cuk? Kano cak, lapa ga milik jebarang ini? Kita aku golek nyolong cak kepo. Waset, bonek kan maling kan ya? Iya, goblok aku cak, bonek goblok aku cak. Dus, welek-elek. Teko kabel. Buri wakil swimmingan cak. Buri cak, swimmingan kabel. Welek, bodes. Loh, sopo ini? Eh? Bu, gak doa sih gue elek-elek bu. Kena jane sego apik to. Oh, Ibu, bonek Surabaya. Wis ah, wis mule-mule aja mlebu rene. Dongan iki ta aja mlebu kampung. Lho, Cak, Cak. Mas, sego elek-elekan ah. Lho, lah kan sapa? Aku bonek ya, Mas, lapar. Waduh, ya yo beras yo. Yo bonyo. Sampai dikomentari. Iku ana dhuwit lho, baik. Kayak santunan. Waduh, lek sego elek gak duwe aku lek. Mas, tekan di. Kate nandi? Den lho babalan iki lho. Iki lho ono segelek gelem ah. Sikok aku api-api ae. Tak tunggu ae aku yo. Mane yo kudu gembel. Dadah. Cak, kanok segelek ana cak. Kanok raimu kelek cuk. Yo cak yo suwun. Mas, kanok segelek ah? Kanok mas ono kopi. Raopo nggae kopi cek gak pelek raimu gelem ah. Yo mas, kau mas kene tak gawe raop. Ara empes ra iku. Tekan 1 untuk pemesanan, tekan 2 untuk keluhan pesan antar, tekan. Freewing KOC dengan email bisa dibantu. Mbak, ono sego elek-elekan ta, Mbak? Ada yang bisa dibantu jika tidak ter. Nang berita ini lapo, Om. Ya lapo-lapo kalau sego elek. Duh, sini-sini. Goblok. Tono sego elek-elek ana, Mas. Iki sego elek, Mas. Kok ana bonek, Mas? Kok ana bonek? Ben. Mau aku gak bonek kok. Aku yo mau tak buat. Gua. Hei. Ate lapo? Ate golek sego elek-elek ana. Ya ora ta. Wong aku arema, ape ku loro iPhone. ATM dek kene. Ya lek bonek. Yang doang yang suka la la la. I'm like a fly so la la la. It's good. Bonek bu, apa ya? Kono teko elek. Enggak enak. Kono api kono aku. Gak enak. Kono api ana ya? Onger aku. Onger. Laper. Laper. Makan. Cak, ono sego elek ta? Ya ono ta, ono iki lho. Ono sego elek nek kene, ono iki lho. Nasi jilat.
nondoke ono pentole ono sosis e rego 20.000 dhewe tak gak kono sakjane cok sego apik ku cancuk kontol iki tes cok mas sego elek-elekan ah lha kan sapa aku bone ya mas lapar waduh ya ndo beras kok yo bone yo iki mesti kene iki ono dhuwit ku gawe santunan Bonek makin miskin nok nyok Wes Anak dedek iki, gelem kan? Ada tetek Surabaya aku ra iso ngopi-ngopi ta yo, lak e HP ber apa yo. Oh, suwun Mas yo, suwun. Suwun suwun. Kok nerima? Iya. Kok sogar emar? Kok sogar. Oh iya wis. Padane gembel ah. Suwun Mas yo, balik. Suwun Mas yo. Kota. Wah, Mas. Balik. Kuwi aku. Kuwi. Mas. Lapo? Nanti Mas. Kate merono aku. Lho, lapo? Golek-golek elek ana. Matamu aku arema, cuk. Akhlakmu sing elek. Kano sego elek-elekan ta, Bu? No. Lah apa, Bu? Aku luwe, Bu. Luwe yo marung kono. Aduh, wis. Karak gelem ah. Aduh, wis. Gak gelem aku lek karak, sego elek-elekan pokok. Oh, bonek kan.